Pitung sasi lasengonku ngenteni mung sliramu wong ayu kang dadi ati rina wangi mung tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati Jendang kula ya mas ya aja lali ngeling ana rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnoku terus ing ati kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kowe tak tunggu oh kangen ngene ngene rasane rindu rindu tambane pengen ketemu opo muda enake kanggo rujakan legenono aku kangen kasmaran balon senor wong ayu tanti-anti usadane wong kangen dangan to jampi Pitung sasi lasengonku ngenteni mung sliramu wong ayu kang dadi ati rina wangi mung tansah tak impi-impi ati kangenku setengah mati jeneng kula yo mas yo mbok aja lali ngelingono rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngenteni lahir batin tresnoku terus ing ati kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kowe tak tunggu oh kangen wong kangen ngene rasane rindu rindu wong ayu kudu ketemu apa muda enake kanggo rujakan legenono aku kang nandang kasmaran balong sendor wong ayu tanti-anti usadane wong kangen kang anto jampi atur sugeng dumateng kang samya dateng ambreng sani badan kula wujud temang malang-malang ampun ngantos samya jingleng mangke mundhak masangarang atur kula dumateng kang samya mresa ageng alih kakung putri sapa
Dereng saged totolan udan negara sanyata saged mengelunga sapa mung patos pangupa jiwa milanipun sedaya kasaya preka ampun ngantos sami Allah mereka kula najan kula rupa Allah nanging tasih kontonira nadyan Allah rupa kula nanging tasih golongane santri sayakti sawang sambian lampai kesenian warna-warni milanipun sedaya kang samya priksa ampun ngantos sami kala golongane santri sayakti sawang sami nguri-uri kesenian kabudayan Jawi sampun cekap kang dados atur kawula mugi samya sekecana lenggah ira sedaya simami mreksa kawula kang rupine mboten tata zamane wali songo nyambarke agama Islam ingkang mulya gambaran ing tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya eling kang maha kuwasa lamun kuasa wajib dilakoni tuntunan kena lima sangat dan sholat zakat munggah haji lamun kuasa asik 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 zamane wali songo gambarke agama Islam ingkang mulya gambar ing tanah Jawa
lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip kaya Elio kang mongso dilakoni tuntunan kang ana lima sangetan solan zakat poso haji lamun kuasa salat jagat poso kaji lamun kuasa do elingo iki jamane wis tuwa tuntunan agama do dianggep kuno lakonono ajarane wali songo sing ora kersa aja nyacat aja ngino ajarane wali songo werna-werna dikir talil kirim donga lakonono maca Quran lan sholawat kulitano zaro kubur aja nganti dilalekno ana carane dakwah lawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno wis kabukten rikala jaman semono akeh para manungsa nyembah brahala banjur sadar laku musyrik ditinggalno padha nderek ajarane wali songo Sora-sora bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri